enak di pes. Pes.
jonge korot esuk mikir sore mikir sing tak pikir ora rumangsa jualolo nyoto lamun tanpa ukoron gendas lunga sasolae gotong royong polatane terus nah ngono iki bebas pamiwiti wis ora ana sindane pratunggon oi ora dikit-dikit bae nang wis sak bek alhamdulillah. Ana kowe. Halo. Alah, anak kabule nyerempong ora kengko. Lah sandung kengko sah. Lah. Lah budut malah ke. Lah budut. Wah, keprigi lah, Tul. Iki bae lah. Lah, nah piye? Bener nak ke? Sangkutan bae lah. Kayak layangan. Lah, nasi. Kok trempong golok bundet ya wonge. Bundet ya wonge lah. Macet lah. Urung ngombe medu ya sih lah. Pungkru. Nah, alhamdulillah. Tul. Hei. Ki dhewek ning Desa Bangon. Salam dingin. Warga masyarakat Desa Bangon. Ayo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para degolmu. Apa sih? Sugeng malam. Sugeng malam. Sugeng malam iki leh. Selamat malam ngono bela. Selamat malam pemirsa. Nah, ya alhamdulillah. Ki niki dhewek nang Bangon kiki mau ceritane tes rejeban. Oh, rejebat. Asing ngaji. Terus pengajian, oh. Dia ngaji mau. Ngaji oleh takir limbah yang mau. Oh loh. Laka wis dul lebar rejeban terusna lenggiran terusna hiburan lah intine. Menghibur masyarakat. Menghibur masyarakat Desa Bangon. Tepuk tangan. Maning. Tepuk tangan maning. Ayo. Alhamdulillah wargane kompak pancen. Guyup rukun. Nah, gitu. Dewek niki intine mekon menghibur masyarakat Desa Bangon Cojokerto. Nah, mlane kuwi siki nang wulan Rejeb ya, oh. Dongakna warga Desa Bangon mugi-mugi lancar rezekine. Amin. Waras slamet. Amin. Atoh bilahine. Amin. Akeh bojone. Usah ora akeh bojone. Ora apa-apa. Kon muni amin dhewe wadongna ka. Amin ngono ta padha ta. Ya mugi-mugi sing tukang nyuting barang kowe sing urung bojo. Sing wis bojo tambah hiji maneh. Ora apa-apa. Gusti Allah ngulihna. Paling bojone ora ngulih. Karo bakul-bakulke dongakna mugi-mugi laris manis. Payu kabeh. Amin no. Amin ngono ta. Wah, kae walah seroni bae muni amin. Kuatir antek kowe ya. Tapi sing nonton akeh ya. Akeh kowe. Ki YouTube apa bae jal kowe? Takoni. Mas, YouTube-e nopo? Oh, Pitik Wali Official. Kowe jenenge apa kowe? Oh, sijine. Aku channel ta, channel. Sijine apa ya? Oh, oke. Kayak sing elek bisa takoni kae lah. Ya apa, Mat? Bisa. Mat.
Heeh. Anak. Aman. Bacis banget sing dokna. Adik. Alhamdulillah. Ki Mayu ki dewek dikon menghibur masyarakat Desa Bangun karo kon momong putune anake Pak Lurah. Sing ki tak gendong nyong kiye. Heeh. Weh, bulan siki dewek ya menghibur yang resiki Desa Bangun bebet-bebet karo momong ki anake. Si Termini jenenge. Mendel Termini. Bener kayak mendel. Heeh, kowe Termini. Wis mayo siki bocahe digledakna nang wit sing iyup. Endi ta luru ta? Etok-etoke pahala ya wit lah. Kene, Pak. Hah? Kene Pak ngendi? Kene lah kene. Sorlongan lah. Heeh. Bos, daplut yo bos. Bos, Daplut. Gus. Daplut yo. Ora daplut tak deni lah. Kim tuh rambutnya. Kek. Ayo. Alah, ceput. Sebener. Iye, uluk. Utuk. Ngawur saru. Ye tutupan ye. Urung-urung. Wis usah di ngene usah dikokna bentul. Cup. Hus. Kek. Loh, nangis bae napa ora lah. Mentil mak ngono kuwi. Ya kek iso di bubu. Mat, iso ni mat. Wis kek tengerin kek. Tendange nggo tenger. Lah menangis bae kok lah. Pondokna lah. Tak pondokna kok dike ubres be. Aja dikeplaki Tul. Ora kek enu tak di puk tok. Wis lah. Wis ah ora lah ben nangis bae lah. Harus syukur. Tengerin ngene mayo. Ayo. Ya ora coba tene. Lah yo Kancet. doni ya. Ayo Ayo lah suwen lah. tengeri. Yo. Kene. Oke nih. Nah, siji, loro, telu. Pikir lah. Wah, sebener. Wis minus Pak Mas. Wah, Wis baleni. bayani. Yo. Ki, Ro. Tuh. Lah ngapa? Lah karpetnya bacang beke. Beneran iki lah. Uang lah. Wah, nyandungi ke. Wes iki mayo. Rezeki. Ayo. Kana rezeki. Rasa huruf. Rompiang. Oh. Ya rezeki kono. Ngarep kono. Ana sukete ora karo rezeki. Karpet tok-tok lah. Ketok-ketoke lah. Rezeki. Mana? Rasa kradak kono. Bangun Jojokerto. Wana kasihan. Bata ngono li. Rada. Kabeh. Kanyel-kanyel. Lah kanyel-kanyel pige. Ngene bangkong jer kanyel-kanyel. Sor. Kaget temenan. Apa kae? Bro. Wes iki mayo. Disi wong. Iki dina wis bengi. Wis werit ye dina wis bengi. Yo Pak. Mayo dewek Luru maem. luru mau baik ke. Bocah lurukna. Heeh, lurukna bae mayo. Yo. Yo, beli iki. Saiki dike. Ah, Pak kowe. Lah, yo. Uruk-uruk. Weh. Napa? Obra abri we. Pes! Pes! Dekedak di pes! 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 Menti pes! Pes! Hei! Hei, hei! Pes! Tolong pes! Pes! Dekedak di pes! Nyolang urang-urang ke pes! Pes! Nadi pes! Pes! Tol. Hei! Nak dike. Nadi nyonak kene, dedak kono! Ngene brene. Ngomongi. Nyonak kene! Di! Awas pes! Awas pes! Ayo pes!
Apa Apa pes kae? pes? Gede temen pes. Bocah iki piye bocah iki? Wong kenalan di mau. Pes. Hah. Nang di bocah iki. Pes. Apa kae? Den. Di mau bocah nang di? Bro. Nang Iki ndi? sing apa? Iki. Wes. Teh, ye. Ih dene ndas. Kae sikile. Ya sekel. Nah. Piye bisa-bisa kaya kene? Wah, ki mrene dilik nang mercon. Dulek sanan. Udu. Nang dia. Kae pangan kae mau. Apa kae? Apa kae? Temen pes. Ayo. Kiye piye? Durada setrok. Oh, wis lah. Luru lah. Ora. Bisa durada setrok. Oh, wis lah sing wedi. Apa kowe? Bro. Gede. Tah, Gede. tah. Apa kowe? Bro gue. Gedene yang kono ya. Apa gue? Apa kowe? Apa Awas, Bes. Wow. Ayo. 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 Kau dengar saya sama aku. Wow. Lara. Endi. Takoni kaya apa? Kiye? Kocane kiye? Di. Ya Allah. Ya Allah. Nak Kiye? Ndake. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. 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 Apa? Salah. Siapa kae? Takoni. Oh, bocah kepangan. Ya Allah. Takoni nyok, takoni. Nyok pedake jorake kae. Jora pedake nyok kae. Jora pedake nyok. Kene. Iki sing bener. Kiye bacak iki. Wes karo bae. Hei. Ya Allah. Temenan gede nek kowe. Sapa kowe? Gajah sing bareng aku. Hah? Orong-orong. Baleke anakku. Wis dadi panganku. Sembrono kowe. Wis dadi panganku. Dek pangamun-amun ning anggaku. Dadi kuatanku. Ora gelem baleke. Ora bisa. Bentar. Obrak-abrik. Ah. Ah. Oh. Tol. Ki. Dek wis ra kuat ki. Lapor bae karo Pak Lurah kunin. Hit tak ngombenin. Grenggam ka. Ayo lapor bae. Ngomong apa anane. Ben dhewek Domei. Wis, ayo lapor. Lah, Domei ya apes ngono bae lah. Mene. Tokrong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan apa? Dempit. Wah, Kula mriki sepeda silaturahmi kaping kalih Iya. anu ajeng atuk
Lapor. Sik. Ajeng Ditoto sik. Nggih, Ora celumetan ya. Ora tremongan. Ana apa, oi? ajeng lapor kula. Ngenu anake Anake piye marepe? dimaem. Momonganmu dimaem. Nggih, kantun nikine di das. Nggih. Terus karepmu piye? Dipelekke. Nang ndi? Teng mriko alas bangun Pak Lurah. Kula pun braston nanging mboten kiat. Yo. Tonton ki turanggaku. Cantika Tanjung. Aja singo baro. Yo, piye? Kowe sing mangan anakku. Sopo iki? Balik kopo anakku. Kadang tengah dalan ngasto jemeni paweling. Sopo? Sepisa maning. Balik kopo anakku. Wis dadi panganku, ora bisa. Yen ora gelem balekke. Kejadak Dadi Karangabang. Wah! Ah! Oh! Rrrr. Oh! Wow! Oh! Satrio! Sopo kowe? Oh! Wow! Wow! Oh! Oh! Ora tedas tapak paling pandai. Ada Sisane Sinoparo. Kurinto. Maju, sopo iki? Sepisan maning. Balik kopo anakku. Tampani Jojo, ora nggo kikir. Seperti pameling ora tumomo. Yen ora gelem balekke. Kejadak pedang. Oh, abrit. Wah! Wow! Rrrr. Wah, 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 wah. Oh! Rrrr.
si Rama menyang Solo oleh bayu muda majon ditolo lomba wong mati ora obah mateni bocah yen urip golek odohe ya mas piting kelopot piting kelopot kan masih Wow! Op! Op! Waduh! Siapa kowe, Asta Tombak Pamungkas Silih Warno Silih Warni Nyoto tenan kasektenmu Semeti pameling ora tuwomo pedang panebas ora tuwomo Waduh! Siapa kowe? Sepisan maning balik kamu aku rupa kowe tamake yen kowe ora gelem baleke yen iki pancen wis dadi kekarepanmu Tombak Pamungkas bakal rontok kekayaanmu Urut daya ningrat lebur dening Mbak Astuti Waduh Waduh mati aku Aduh yang ngapura yang gelodete nyun pangapunten yang makayangan aku Joyo dening rat lebur dening Pangas Tuti Sura Sudira Jaya Diningrat lebur dening Pangas Tuti Sura Sudira Jaya Diningrat lebur dening Pangas Tuti peparing gendas luwes sak selai robot sinden sendane pradogot Paramat ramane dhewe balung rondone gak lopot gendas luwes sak selai ayo mas miwiti sinden sendane
Kandut ya lailon elo ya elon cetek manis mangge gunung romon ya la romora mane dewe dadi srana jojog langsung mas yo mas kembang kopi tak tandurna pinggir kali hati-hati milani ibu pertiwi yo laelon ya elon yo laelon ya elon centeng manis mangge gunung sindene sandat ne pradonggo ramane dewe cetek manis mangge gunung ya laelo elo ya elon ya laelon ya elon Mami Witiono sindene pradonggo dadi yuswa kangun wong mas yo mas wong prawirun mati delan punegara centeng manis mangge gunung romon ya la romon ramane dewe jenang selawedar kali sak soderan jenang